Iya. Sing cilik. Lah teh aku geduman sing gede. Lah ya aku sing cilik wae. Nek iki 86 aman. Nah nek iki lak ngene iki tetep piadeke lak wangun nggih to. Nggih. Nek nek dibandingke sing wau pripun? Ayo dhuwur kono e. Iki nggih. Iki yo pinter men ta ya rata banding-bandinge. Nek misale kowe mau gek sido karo kimpul gek anak-anak opo? Anak-anak telo, anak-anak telo. Kok gek nompo SK? Ayo. Pelan-pelan enggak apa-apa, nanti lama-lama bisa. Nek angel. Oh, jadi begitu. Awal-awal pelan-pelan. Yeah. Nek angel itu memang itu, awal-awal itu agak susah tapi nanti lama-lama enak kok. Oh iya, masa? Ya karo karo nembang karo joget. Nyambut catetane iku. Nggih. Nyengkar. Apa joget? Ah, niko niku nek ngerti kula joget nangis. Saking welase. Ya joget nangis. Saking apike trenyuh terus. Trenyuh, trenyuh kali kanan nek kula joget. Jereneng Sanghyang ngarko kemanto sing dalu. Jereneng Ratri dring wonten ing kacarita. Among Sanghyang manunggo pati nyedul saking barang wetan kalian Megasarata gunung-gunung malah kang bisa merbawani Jagataraya. Dupi tata sing aman tiyan diwasane wau ngamusu sumanjine wis ngancik gara-gara. Sokro mengkara tumpak mendo tete tete kalopo sumur cita anggoro koto buta maisor spati mintuno Ekatwi tri catur bonso sacapto asto asto nawato asa opo to kang dadi perkandare kang guru-guru nah iku semana mungkin arep ora mati wijil repan sangya para wana kawan Kelurahan Semar datang kantor kelurahan nol garing kelurahan petruk antrung bulung semampun kelurahan bagung aku semantan samyo kekucikan mas ring ala soro rombok bangun mau tadi semaran yang krio Thank you.
Sapa kuwi mau? Gimbol, gimbol, gimbol. Wah, bar mayang semengi terus. Iki sajake ketut iki gamelan iki. Ya ora apa-apa karang pancen ya. Sing jeneng nyambut gawe mono kudu linambaran iman murih bisa urip kepenak. Disingkat L-I-M-B-U-K. Ini dongeng pas limbukan mau. Enggak ada yang saya rapopo. Wong limbuk ibu june gareng. Wong gareng ini awak cilik semono kok bu june semono gede ini. Bu june ini pelaku penilepan dingklik. Anggir bu june gareng ini dan dingklik sopo-sopo katut. Ngger lungguh ngadeg lho ndi dinglekku waduh jile dinglekmu yo lungguh neh ilang neh dingleke nanti jile dinglek ah ngasih entek dinglek pirang-pirang nye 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 nyo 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 iya ah matur nuwun dalu punika kula ngaturaken sepisan uluk salam wonten ngersanipun para warga ing Kali Manggis. Kowe urung diujubke lho jar. Aja di kebyahu ya. Wis enakne ora. Awit sampun mengeti nggih menika hari ulang tahun Republik Indonesia ingkang kaping 78. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi sedaya ingkang dipun sedaya dening para warga ing Kali Manggis, mundhaipun wonten ing kecamatan lan kabupaten saged sembodo menapa ingkang dipun gayo basuki Kang Kesti ngaten mawon intine sing baku dongane kabeh waras kabeh slamet kabeh aja kabeh wilujeng mboten manggalangan setunggal punapa amin. Wonten kathah kirangipun kula sak rencang dalu punika nyambut damel wonten ing mriki kula nyuwun lumebreng sih samudra pangaksami cekap semanten jeneng jane neng neng ora ning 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 nong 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 aku tak ngonekke karyane Mbah Narto Sabdo gudangan gudangan kene nang kontang ya tak karo ngenteni Kang Garing teko mrene mbok menawa seneng tak tembake kene nang kontang lan sabe salate aku rasa nang Aya kata sosila tapi tak patuh lakukan sampai jroning pasewakan. Iya nah, nyaron. Iya.
ora sah ding-adingu. Ora. Nek kleru-kleru wae. Ora, aku mung lipsing kok gamelanmu. Ha iya. Wong Bagong kuwi anger kebagian banjeli saron papat ngono kuwi terus tabuh dekek dhuwur saron. Ha iya, dipoto gawe story. Wah, ngleleng. Ngleleng iki wae. Rekor-rekone dadi pembalung. Ha iya. Ha iya. Nah, tadi manajer sawan kuwi wis gedhe ndase kok, Tru. Ha iya. Bagong kuwi, Bagong kuwi. Ha iya. Monggo kanca-kanca uyon-uyon Widosari. Widosari apa? Iki cangkeme ya iki. Ya ora ngono, orang aku kan modernisasi. Modernisasi. Ora kena ngono kuwi. Ora ana. Gamelan sing digawe ya gamelan jaman Singosari. Lah aku ro Petruk ngasih kesel nyatok coba. Angger di tetok. Nyatok wilah. Ngono ra. Tetot. Nah, ya di ngapura ya reng kurang kuwingi. Ha iya ora apa-apa. Ya. Muga-muga kowe kecewa. Lu muga-muga kecewa genah kowe ya. Ya njuk ngapura. Ha iya. Wis ora apa-apa sing wis ya wis. Sing wis ya wis iki wancine awake diguyon. Awake dhewe tetembangan. Heeh. Kowe ora ra nesani aku ta, Tru? Ora. Aku wis sayang karo adikku kok. Alhamdulillah isih ana sing gelem sayang karo aku. Wah, aran Jaipong lek karsi. Ayo men. Ngecas HP. Iya, marot yo kok takon ganti wallpaper. Apa? Gambar. Gambar bojone gareng. Ora ngono kuwi to. Piye ngene ora. Wah, gleleng. Heeh, tak ganti wallpaper gambare bojone gareng. Ayo. Wong tau sambat aku ngene iki. Apa? Aku kok ndelok kok ora enak bosene ya. Ndelok apa? Ya sing kuwe. Ha iya. Ne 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 nyo nyo. Kalau kae genterane. Sese. Kalau pes. Iki wingi ana pamundutan. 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 Mau. Ya, sambel kemangi. Oh iya. Iki anu se. Sing karyane Mbah Nerto iki. Oh iya, mung lewung lewung. Oh sih. Goyang Semarang mau ana. Ya, iki sing klasikan sik. Ya. Klinong klinong numpang dong ngobel klinong. Aku arep anu apa sambel kemangi aku sih orang ya biasanya Petruk biasanya kowe terus Petruk terus aku ya saya kan nuruti aku ya ya sakarmu aku ki kelegan iya kudu dilegani aja ya apa mbok ditapukne wong kowe kene aja ketegelen ah ngono ki kudu ditegeli kok iya malah mangga butia
sepati nino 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 ayo jumeneng nino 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 wah, jan wis apik malan wirone jare. Apa Mas Dan? Apik kulo jonjing sirit. Anyar, Ci. Anyar e. Ora kok gumunku padha ngene kimpul iki lho. Kimpul disiki kok. Andane kok. Sarimbit. Wah, ya sarimbit karo kowe kowe ya. Karo Dik Wiya. Ale ngomong seru dhewe kok. Sugeng enjang mbok de. Sugeng enjang. Wah, dos pundi? Hah? Kados pundi? Dos pundi. Ah iki mangan no, apa mundutan anu niki wau. Apa ku jenenge koyo sambel. Sambel kemangi. Nggih. Nganggo bawa ora? Mboten aten. Ning aku njaluk kanca. Sinten? Mas Mas Marin so. Mas Kale. Aku sapa sing? Ayo ayo. Mangga Mas Kale. Ayo. Monggo, monggo. Nah, ora galeh iki. Ayo, kabeh, kabeh. Ayo, ayo. Ora apa-apa. Ayo kabeh, ora apa-apa. Eblek gua malah mik mik miknya mana sayang lu ya iki galihe loro iki galih kabeh pengen popi dene dene ya mari ayo ya ayo dene dene lu pecere emang engko ndak malah tekan omah mimpi lo ayo ayo men ayo ya ayo men kimpul mengkeret ayo ayo cici emang nah iki nek iki Mas Galeh nek iki Mbak Galeh cantik soalnya aku tak sing cilik weh anak lenang oh iya iya sing cilik lah dek aku geduman sing gede ayo aku sing cilik weh nek iki 86 aman nah nek iki lak ngene iki tetep piaduke lak wangun nggih to wangun nek nek dibandingke sing mau pripun? Ayo dhuwur kono e. Iki nggih. Iki yo pinter men ta ya ora tak banding-bandingke. Nek misale kowe mau gek sido karo kimpul gek anak-anak opo? Anak-anak telo, anak-anak telo. Trenggiling. Saya parah. Trenggines, trenggiling. Trenggines, trenggiling. Oh luwak. Anak-anak luwak. Anak-anak luwak. Ayo. Sambel kemangi. Sambel kemangi, iya toh. Para joget lho. Para wirak pradangga. Wirasan gimik. Iki jurusan tari lho iki. Iya. Iki jurusan tari. Makane nek nari apik. Tari eksotik. Iki ya iya kok iki. Kuwi tari apa kuwi? Striptis. Iki tari eksotik sing iki striptis. Apa? Kowe urung ngerti le, kowe urung ngerti le. Iya iya iya. Jogetane ta. Rong reti. Ayo, takut jelang, takut jelang. Thank you.
dua. Turun gandeng kene ora ana lembaran ora ana. Dadi ya ora ya ora. Sampun matur nuwun. Matur nuwun. Ora ana sumpah, ora ana. Gayeng banget lho niki. Sampun matur nuwun. Ha iki ya. Ha sampun bareng nggih. Nek nggih nderekaken sih. Heeh. Niki dugi jam pinten Pak Dalang? Gara-gara ne. Ah niki jam 3. Oh nggih. Sampun. Nggih, monggo. Nggih. Nggih. Sampun. Nggih nderekaken. Tenang no Rene, tenang sah, sumpah gulo. Mbak Rene yang yakin. Jalan kok rawani resiko. Mbak napa-napa. Sampun. Mbak Rene sahrip, Mbak Rene. Alah, kok jauh ini yang tak harap kayak. Lu lagi. Nggih, bahasa-bahasa ini wong Jawa lah ngaten niku to. Nggih, mboten usah repot-repot dijaluk. Jenengan biasanya amplop kosong. Oh, biasanya amplop pakar njaluk amplop kosong. Wis. Nggih. Ampun kesuwen ndak kebadaran bojone niki. Iki lho pancen wah dange. Iki matur nuwun Pak Dalang. Nggih, iya. Nggih, Pak Dalang, ayo dong. Iki kok tak catet bon 100-100. Ora jahat ngono. Ora tenan kok aku wae. Apa padake nyileh kas ora ya mung ayo. Mau ana wingi, wingi. Wingi apa mau? Mau ana sing BA. Njaluk lali janjine. Oh ya, ya. Sapa sing takon kanu? Bu, Bu. Bu anu, Bu Nik, Bu Nikan. Heeh. Gandeng anu mau wis, hayam. Ngampen ngejak kanca kono yo an. Hayam. Jeruk karut, jeruk tenan asale. Sapa sapa? Alah.
Alah ora wis gak dijak. Biar bekerja, soalnya dari tadi gur ngene. Ah wis ben wis. Ayo wis to. Masake. Masake. Ayo dong. Ya wis kok tak nahi pipa wis. Eh, ayo. Gak ayo aja ngecewakke to, gak ayo. Ah wis sabar. Kesuan, kesuan. Kalau ditunggu penggemar. Wah, kan penggemar main rock. Gluk-gluk tak apa? Mikmu mana? Mik iki dinggo. Selamat pagi semuanya. Pagi ya, semuanya. Selamat pagi. Ayo penyuluhan kesehatan. Penyuluhan kesehatan. Oh, kita semua sudah sehat ya. Bagaimana caranya biar Mbak enggak mengantuk gitu. Wah itu saya enggak tahu, saya juga ngantuk ya. Aku wewe dadi duta ngantuk. Kayak kebo turu. Kalah wong iki, guys. Dadi ora biasane nek wong ngantukan iki malah diangkat dadi duta insomnia. Ora iso turu, ora ngantuk. Skala aku. Ayo ayo nembang Mas Oki. Nembang. Lali janjine. Nganggo bawa. Aku ora apal ya. Alah dino minggu ayo cakepane dino minggu. Ayo iki panyuwunan iki. Kok gek nampa SK? Ya, ini jujur karena saya itu suaranya jelek. Iya, ya, iya memang. Oh, jatuh satu-satu. Orang laras, oto. Aku pilih nyawer jani. Beh, tenan. Orang, orang, wes, wes dosu ke, rabu dosit. Saya kita ngurungake ke. Ini teman-teman itu nggak butuh uang, tapi butuh kamu malu. Ya. Oke, oke, oke. Iya. Kita tampilkan bintang yang sudah terkenal dunia dan akhirat. Ayo. Dina minggu. Alah ora iki kudu nyuara iki. Kudu nyuara iki kecewa aku nek ora nyuara. Masa kalah karo Kimpo? Yo kalah cah nek dalam dunia pertunjukan saya kalah. Kimpo lewani isin lho. Beto Mbak, Kimpo anak bantar kebang Jakarta aku cak yojo. Ya putus sekali. Dece lho, dece lho. Mas Blen, Mas Onike pindah ngisor kendang Mas. Bleling. Ngisor gong. Ayo. Dina minggu. Dina minggu kandang anti tenang alah eh mas ora aku insecure ora tak ngrungokke alane alane aku gongge wis wis alah tulung nah gampang mbok yo kanca-kanca iki berharap kamu itu mengeluarkan suaramu nano nano nah yuk dinamune temen ya ya pelan-pelan enggak apa-apa nanti lama-lama bisa. Nek angel, nek angel. Oh, jadi begitu. Awal-awal pelan-pelan. Nah. Nek angel tuh itu. Memang awal-awal itu agak susah tapi nanti lama-lama enak kok. Oh iya, masa? Oh iya. Coba, Mbak. Oh iya. Ya wis kayak sak muni. Oh iya. Ora wis kaya ngono to. Ha iki biane ngeceng gleng banget bareng dieceng
matiku tuh. Ora iki suaraku elek tenan. Ora wis to. Bubar. Ayo Mbak lanjut. Ora wis to, malah gayeng nek ngono kuwi malah gayeng. Wis to, Mbak. Wis gek ora, gek ora. Ora. Hari iki sik bareng. Ya. Cepung lali jan cine. Ayo. Anane pijer. Anane pijer se. Mono semaya. Pintar golek, pintar golek alasan. Ya nira-nira ke sini. Bisa dong, bisa yo. Nganggar. Tangane, tangane. Kulinai. Kulinai. Aku pengamat toh, aku pengamat toh. Sik dudur kowe, aku sedene. Iki ora dudur. Lah iki opo kok? Nganggar. Nganduk. Wis nanggepok suaraku kowe. Apa cakep ae? Ya aku ayo nange. Aku wis ora. Yeah! Ayo duet. Ayo masuk ke wih ngedep catatan. Nah yuk janjane golek tulisane janjane janjane dik janjane koe neng ngerti SMA.
Entek banter biasane. Oh iya. Masuk banter kayak gini. Jan-jane koe nengen. Lelakatmu sajane. Matur nuwun Mas Oki, mboten enten duit nggih njenengan. Yo. Wis dadi kok koordinator kuwi. Wis sugih. Ha iya. Heeh, matur nuwun Mas Oki. Ha iya. Ning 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 nanananang. Yen liwat golek utangan. Wis liwat aku kelingan. Oh iya, iya. Mbak Anggi weh, pisan-pisan aku nembang gubuk asmara ora apa-apa. Iya. Donge Mbak Anggi iki sing sadu-sadu ning iki kan. Oh iya, ayo. Ayo Mbak Anggi. Seperti Mbak Anggi. Ayo. Jang Bangki ngecak sapa? Mas Sinto mau ngalih. Oh iya. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Kakak, Mas Sinto ayo. Ayo iki lho ana saweran. Ayo to. Pinanganten kakung sampun kemarang kapan nggih. Diplurut sik. Nggih. Sugeng Enjang Mas Da. Sugeng Enjang. Wah, jan. Kenapa kula niki? Ha kowe kowe lho nembang karo. Kula niku kembarane Oki nggih. Anu. Apa kowe nganggo bawa bubuk asmara, Mas? Nggih. Monggo Mas Sinto. Nyingkang. Kok tok mawon nggih? Nggih. Wah ya karo karo nembang karo joget. Nyambut catetane kula. Nggih. Nyingkar. Apa joget? Ah nika niku nek ngerti kula joget nangis. Saking welase. Ya joget nangis. Saking apike trenyuh terus. Trenyuh, trenyuh kali kanan nek kula joget. Nyingkar nyingkur. Mingkar mingkur ki pangkur. Mingkar nyingkur. Iya. Nyingkar nyingkur. Keras. Ayo nyedak nyedak. Jaga jarak kudu rada galak. Wiwitane nyingkar nyingkur. Kalau do jahat banget le ngece kalau. Slo slo niki. Lah ya gawan kok ya Mas. Sesuk niku tekan omah kimpul syukuran. Lah piye? Lah ngerti nek kula wirang niku kimpul mesti seneng. Kematian kematian ora. Lingsem yen ke mutan lelampan
lelampahan kangka kangka ure. Oke, lomba juara siji macapat tingkat provinsi. Kok iki nek sangat jujur bareng. Terus no. Sore mas. Tresno tulus bagian ing kubuk as moro sampun ku tereng tereng sak sak anune sak iki ne sak tembange sak sak rampunge sak ndake karo joget joget ora apa-apa ora apa-apa wis joget. Ki men kendua tata-tata ki men ya men lemes saja. Olahraga. Yen liwat aku kelingan cukup kae yen tak kolarai. Ayo, ayo, tekan cepat tulisan. Kimpul jahat. Lah pripun? Angger kancane kewirangan ngece. Seneng aku banget. Sesuk genah syukuran dipoto oh, iya. Kirimke kula. Nah. Engko Mbak iki. Catet sajur. Oh,
Nggih matur nuwun Mas Pintone ke enten nggih nggih kula iki. Nggih matur nuwun. Oh nggih. Niki meng secuwil Pak. Waduh matur nuwun Mas. Nggih terima kasih Mas Dang. Terima kasih. Iya. Nah iki pener. Iya. Penere mikir dibalik ke nggone ora kek ke dalange. Iya. Wong ngapa? Isih sak tembang. Iya. Le wong. Ya. Sapa le? Kabeh ngadeg. Iya. Jambir tak kowe wurung ana setengah telu kok ya wis. Sak rong tembang neh, telung tembang neh wis jalan. Iya. Tetep elok Mas, tetep elok. Aku arep apa ki lagu seneng aku? Apa? Angenteni karyane almarhum ki mantep Sudarsono. Ya, iki ra entuk dijahi pongkereng. Ya. Kadang kumpul sok anu ublek uta apa? Piye to iki ra entuk jahi pongkereng? Ha iya. Furlanggam. Ya. Ayo Dek Mega. Nyumara. Ayo mikir dicekel. Ya. Bawa mau langsungan. Mana ke mawa? Ya wes. Ya langsung wae, langsung wae. Ya. Aku aku ngantin di tengah
jroning nalepku aku sumo babu janku tak calonco cintro janji amung siro mong ayu bangkarati amung siro nanti hati harino wangi aku tansa ayo loro nek siji nek no ya mulur-mulur ngantep ayo lewong ya ayo jumeneng kabeh dung tak tak nek no nek no nek no sing ngedram izin aja. Ayo. Ayo Mas Rani ngedram sementara. Ya. Lewong iki ya. Bar lewong iki terus nyambut gawe. Ya. Kuwi apik lho reng le ngedram reng. Piye? Le ngedram ngene iki. Das. Lah ya ta. Ayo Mas Kimpol. Yo, yo.
awake dhewe kudu ngelanjutke leh awake dhewe goleki bapak ya. Wis telung sasi bapak ora muleh. Iya. Wah jan wis mbuh marahi bingungke anak-anak nemu semerke wis tuwek randang mutar malah mrekasake. Wis. Ora oleh ngono kuwi kok kowe iki ora ya wis manut wae kaya. Jeneng jeneng nalukku